Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Zuhair bin Harb, haddatsana Umar bin Yunus al-Hanafi, haddatsana Ikrimah bin Ammar. Qala haddatsani Abu Katsir, qala haddatsani Abu Hurairah, qala. Qala dawuh sapa Abu Hurairah, kunna qu'udan haula Rasulillah. Kunna ana kita para sahabat iku kuudani padha lungguh-lungguh, padha santai-santai haula Rasulillah, ana ing sekelilinge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana iku sertane kita Abu Bakrin, termasuk di antara kita ma'ana iku sertane kita Abu Bakrin utawi Abu Bakar wa Umar lan Umar. Fi nafarin ing dalem siji kelompok sahabat. Faqama mangko jumeneng atau berdiri sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimbaini adhurina saking antarane tengah-tengah kita. Fa'ab to'a mongko ora langsung balik sapa Kanjeng Nabi, maksudnya ilang utawa tertunda sapa Nabi, tertunda kembalinya alena ing atase kita. Wa khashina lan kuwatir sapa kita ayyuk tatoa ing yen to den culik sapa Nabi dunana tanpa pengetahuan kita. Wa fazina lan kaget sapa kita. Jadi zaman itu zaman perang, jadi ditakutkan Rasulullah hilangnya itu karena diculik. Fakumna mongko jumeneng kita. Fakuntu mongko ana sapa ingsun awalaman iku kawitane wong fazi kang kaget sapa man. Fakharatu mongko goleki sapa ingsun abtaghi, fakharatu mongko metu sapa ingsun abtaghi khale goleki ingsun Rasulullah. Ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu singgo nekani sapa ingsun haiton ing siji pager, siji pembatas lil Ansor kedue sahabat Ansor li Bani Najjar niku sahabat Ansor sing sangka Bani Najjar. Fadurtu mongko muter-muter sapa ingsun bihi ing khaitan lil Ansor, maksude pager gak iso dileboni. Ingsun muter-muter hal ajidu lahu baban, ana ta methuki sapa ingsun lahu kedue khait baban ing siji pintu. Falam ajid mongko ora entuk sapa ingsun. Faizan mongko nalikane mengkono, ketika aku goleki pintu. Rabiun utawi ana rabi, ana kanal ya, napa. Cara mriki napa? Parit itu. Kanal air napa? Kalen. Kalen, rabiun te karen, te kanal utawi cara mriko niku parit. Yadkhulu kang mlebu apa kalen fi jaufi khaidin ing dalem jerone tembok, jerone pager-pager kebun. Min bi'rin saking sumur kharijaten kang metu. Warabi iku aljadul iku kalen. Karena gak ada pintu anane kalen, Abu Hurairah lebu liwat kalen iku. Fahtafastu mongko mlebu sapa ingsun. Kok mlebu sing desa iki apa to? Brebes. Apa elek lah brebes. Brebes apa? Brobos apa ingsun. Kama yahtafizu kaya oleh brobos apa asalaku apa musang apa cumangan kopi luwak. Fadaqaltu. Ya manusa wedan kopi bekase luwak malah larang. Daran edan ora gelem. Fadaqaltu mongko mancing sapa ingsun ala Rasulillah. Ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, Nabi munteng jero kebon niku. Abu Hurairah ta ana ta utawi aljai Abu Hurairah apa iku Abu Hurairah maksude halil jai Abu Hurairah faqala mengko dawuh sapa Nabi Abu Hurairah ana ta utawi sing teko iku Abu Hurairah faqultu mongko matur sapa ingsun na'am nggih ya Rasulullah kula Abu Hurairah kala dawuh sapa Nabi masanuka kowe ana apa kultu matur sapa ingsun kunta bena azhurina fa kumta fa abta ta'alina niku kuntu kunta kentas-kuntas danten kunta bena azurina fakum nggih logikane ku nggih kunta niku kunta jelas salah kunta wonten panjenengan ku bena azurina terus sampe lak mikir mus bagian mikir malah keliru kunta wonten panjenengan bena azurina ana antarane tengah-tengah kita fakum ta mongko ujug-ujug jumeneng panjenengan fatok ta mongko terlambat kembali jenengan alena ing atase kita. Fakhosina mongko kuwatir kita antuk tato ayan to den culik panjenengan gunana tanpa kita. Fafazina mongko kaget kita. Fakuntu awalaman fazia. Mongko te ingsun kawitane wong sing kaget. Faat itu mongko nekani ingsun hadal haid ing ikilah kebon. Fahtafatu mongko mbrobos sapa ingsun kama ihtabisu salab tasawuf. Wa haula innas niki dawuhe kan Abu Hurairah. Utahi mengkono-mengkono manusa sahabat sing nderek jagongan sedanten iku warok iku ana mburi ingsun. Ini masih di luar pagar. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Abu Hurairah, tahe Abu Hurairah. Ini ben sampean roh ilmu sing asli tentang la ilaha illallah. Oh, aja anut mubalig, dosa. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Abu Hurairah, he Abu Hurairah. Wa a'thani lan paring sapa Nabi ing ingsun na'laihi ing sandal lorone Nabi. Kanjeng Nabi di seni. Wae Abu Hurairah dikai sandale loro. Ora roh, ra jelas. Qala dawuh sapa Nabi, idhab bina'layya hataini. Idhab budalo sira ya Abu Hurairah bina'layya kelawan sandal loro ingsun, hataini yo ikilah sandalku. Faman laqita min wara'i hadzal haid. Faman mongko te sapa wae laqita ketemu sira min wara'i hadzal haid yasyhadu alla ilaha illallah. Mustaiqinan hale yakin biha kelawan hadzal kalimah apa qalbuhu atine man fabasyirhu bil jannah. Mongko seneng-seneng sapa wong, nyeneng-nyeneng sira ing man bil jannati klan swarga. Pokoke kon gawa sandal, kon ngumumno nak man qala la ilaha dakhala Allah jannah. Iki ben ngerti Kanjeng Nabi yo kadang aneh. Lan ana wali-wali aneh anut nabi ini. Wong ngumumno kalimat tauhid kok modale napa? Sandal. Aneh. Dadi jazab ilmu kuno. Fakana saya kira ana wong jazab, mergo anggere wong ya aneh, kiai ini ya aneh, masyarakat ya aneh. Dhisik nak wong aneh ketara aneh mergo liyane umum. Saiki wong aneh ra ketara aneh, wong kabeh ya napa? Aneh. Fakana mongko ana sapa, fakana awwala man laqitu. Fakana mongko ana apa sakniku awwala man kawitane wong laqitu kang ketemu sapa ingsun Umaru Umar. Faqala mongko dawuh sapa Umar. Ma hatani na'lan ya Abu Hurairah, gua sandal maksud piye ya Abu Hurairah? Faqultu mongko matur ingsun hatani na'la Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'atsani bihima man laqitu yasyhadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbuhu basyartuhu bil jannah. Iki sandale Kanjeng Nabi, aku nggih pengumuman wong sing maca syahadat yakin mlebu swarga. Umar gak ambil pusing. Fadharaba mongko mukul sapa Umar biyadihi juwa tas Umar. Ben sampean roh antara ulama mbek mubalig ku ben beda. Dadi wong sing duwe dalil ngawur ku cara zaman Sidina Umar dijotos. Baina sadyaya antarane dodok loro ingsun. Fa kharartu mongko terjungkal ingsun isti kedue bokong ingsun. Mesti nganti terjungkal. Jadi dijotos nganti napa? Terjungkal. Faqala mongko dawuh sapa Umar, irji ya Abu Hurairah. Kowe ora salah dengar, saya balik. Terus ini konfirmasi. Ayo balik. Tenan ta ora Kanjeng Nabi gawe keputusan ngene iku? Faraja'tu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajastu mongko tumadang ingsun bukaan hale nangis. Balik ben nangis sing bar dijotos. Wis ngono waraqibani lan nututi ingsun sapa Umar Umar. Dadi didorong-dorong Umar, dijunggung-junggungno. Fa idzan huwa ala atsari. Umar jebule melok ambek jenggungi kok mburi. Ayo nang balik pase piye? Faqala li Rasulullah, ma laka ya Abu Hurairah, kok nangis ana apa? Nabi tenang. Qultu laqitu Umar fa akhbartu billadzi ba'atsani bihi. Fa darba baina sadyaya darbatan kharatu isti. Wah, gara-gara tugas jenengan kula dijotos Umar. Terus qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, irji, yo gak apa-apa bali. Berarti jotos malah kono balik. Faqala lahu Rasulullah, jebule Umar wonten mriku. Faqala lahu Rasulullah, ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta. Ma te apa hamala dorong apa ma ala ma fa'alta. Kowe main pukul karep piye? Abu Hurairah tak kongkon aku nggih pengumuman kok kowe main pukul karep piye? Qala ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, demi bapak ibu kula. Aba'asta Abu Hurairah bina'laika man laqiya yasyhadu alla ilaha illallah mustaiqinan bi qalbu basyarahu bil jannah. Apa betul jenengan ngutus Abu Hurairah nggih pengumuman nak wong sing ngendikan la ilaha illallah napa dakhalal jannah? Dari Nabi, kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, na'am yo. Yo aku sing ngongkon, yo ngongkonku yo ngono tenan yo. Jare Sayyidina Umar, kala dawuh sapa Sayyidina Umar, fala taf'al. Mbok nang ngongkon ampun ngoten. Ben sampean roh niki kate ulama ben roh, ben asal usul hadis man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Fa inni mongko sak temene ingsun akhsha iku kuwatir sapa ingsun ayat takilan nas. Ayat takila yen to pasrah sapa annasu manusa alih ing atase kalimatul haq utawa kalimatus syahadah. Fa khallihim ya'malun. Fa khalli mongko ngembarno sira, membiarkano sira Kanjeng Nabi ing wong akeh ya'maluna hale padha ngamal sapa annas. Maksudnya mbok biarkan manusia itu normal, ora usah duwe akidah-akidah sing rawan nyesatkan. Jadi Kanjeng Nabi kala Rasulullah fa khallihim yo beno ngono. Niki kula maca hadis kali. Haddatsana Ishaq bin Mansur akhbarana Mu'adz bin Hisam qala haddatsani abi. An Qatadah qala haddatsana Anas bin Malik. Ana Nabi wa Mu'adz bin Jabal radifuhu ala rafli. Pas Mu'adz niku goncek Kanjeng Nabi. Ini maksudnya unta sitok ditumpaki wong loro jenenge goncek. Qala dawu sapa Nabi ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'daik qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'daik qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'daik qala. Ma min abdin yasyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh illa harramahu wa 'alan nar. Kecuali Allah ngaramno mlebu neraka. Kala dawuh sapa Mu'ad, ya Rasulullah, afala ukhbiru bihan nas. Ana ta ora nyritakno ingsun biha kelawan hadhil kalimat to hadhihi tabsyirah niku annas ing manusa, fa tabsyiru ben padha seneng sapa annas. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, idzan yattakilu. Idzan nalikane mengkono yattakilu padha pasrah sapa annas. Lah niki fa akhbara mongko gawe cerita biha klan hadhil kalimat utawa biha dal hadis sapa Mu'adzun sapa sahabat Mu'ad inda mautihi nalikane matine Mu'ad oleh gawe hadis gawe cerita ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi, wedi dosa nyimpen ilmu. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi, ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi nyimpen ilmu. Niki kula terangno, kula sukani mukadimah. Niki hadis nggih kula bolak-balik yang diyakini ulama seluruh dunia ashahul kutub ba'dal Quran Bukhari napa. Kita sering dengar entah itu mubalek, entah kiai, entah siapa saja, pokoknya dari mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wonten sing nambahi mustaiqinan biha qalbuh napa mukhlison biha qalbuh. Artinya ada yang nambahi mustaiqinan biha qalbuh, sing atine yakin tenan, wonten sing mukhlison biha napa qalbuh, sing ikhlas tenan mesti dakhalal jannah. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim, yaitu zaman niku Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. Ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka, senajan to ya tau gento tau nyolong. Nabi jawab ya wa in zana wa in saraka, senajan to tau gento tau nyolong. Abu Dzar cek protes, mosok Nabi wa in zana wa in saraka, ya wa in zana wa in saraka. Sampai 3 kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, wes Abu Dzar kowe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril. Sampai istilah ning bahasa Arab wa in rahima anfu Abi Dzar. Oh, dua sari rong grumpung kandhani gak langsung muni ya jare Kanjeng Nabi. Lan kula termasuk kiai sing meyakini misoh nu setengah sunat. Mergo Nabi nggih sering misoh nggih biasa. Lho nggih teng hadis biasa wae lak wae hak niku maknane nggih cilaka sira wae. Nabi ku nak nerang sahabat gak paham-paham nggih ngendikane sakilat kaum cek siale mbok enggak anak kowe. Kok diterangno gak paham. Mbok Nabi ning Yogya dadi sopan kabeh. Adane artine orang biasa Nabi. Nabi biasa misoh biasa. Lah Nabi Ibrahim nggih biasa misoh. Uffil lakum wa lima ta'buduna. Uffil artine napa? Ya jancuk wae golongane ngono. Golongane wis wae ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi wa in rahima anfu Abu Dzar. Oh dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok jare. Jare Abu Dzar wis coplok lah penting lega aku bantah. Nah ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti 3 tahap. Satu dari formal riwayat ya. Dan ini harus sampean pegang, formal napa? Riwayat. Nomor 2 kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus yang ketiga dari segi hakikat, hakikatul ilmi ya atau hakikatul maklum. Ya dari segi riwayat niki rungokno ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Ini mengundang apa? Resiko. Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jelas-jelas secara akurat, secara valid Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman, nggih pengumuman mangqala la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbuh dakhalal jannah. Wong sing yakin la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dijotos, nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, dan kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian, nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham la ilaha illallah. Itu kan wong terus iso, ah gak zakat lah pokoke qala la ilaha illallah, medhit lah pokoke qala la ilaha illallah, gentol lah pokoke tetep qala la ilaha illallah. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Mana Abu Hurairah jotos. Menawa kan Umar ya pinter ini. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Dadi jotos ae. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, "Napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngono?" Jare Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Terus akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" "Itu bahaya sekali ya Rasulullah. فخلهم يعملون. Mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalis ngeten, malah ruwet." Ternyata ini Kanjeng Nabi ngendikan فخلهم ya, nak ngono aja ajarno. Jadi ki mubalig sing biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafarohe dijotos. Dan perlu dicatat, Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nak ngriwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya dengan tiba. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, فخل. Ya sudah, jangan apa, sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Nah, kalau nanti tangklit sekarang, gak ngono, Gus. Umar udah dari sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar itu ya sahabat, tapi mertuane. Boyo ngaji ku mikir am ngono. Ya Umar itu sahabat, tapi apa? Mertuane ya. Nah, mertua ngandani mantu biasa. Gus, Gus, aku mau gawe guyon, aku yo gawe guyon. Saya sahabat kok wani Kanjeng Nabi ya, Pak. Nah, mantune apik, kandhane mertuane ya nurut, فخلهم. Ini dari segi apa? Riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Ini ku Bukhari napa? Muslim. Buat takok ulama Wahabi cek si Allah nggih ngakoni. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih. Kemudian kedua riwayatnya Mu'ad. Gini ku pas nate sak unta, sak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh seperti yang didawuhno ning gone Abu Hurairah. Pokoknya من قال لا إله iku حرمه الله على النار, gak bakal mlebu neraka. Tapi ketika Mu'ad ini berbalik, ya, kalau riwayatnya Mu'ad itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'ad langsung senang. "Ya Rasulullah, أفلا أبشر به الناس? Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan?" Jadi Mu'ad langsung ingin supaya umat itu senang. أفلا أبشر به الناس. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, "إذن يتكلوا. Ojo umumno, kok wong terus ra pati ngamal, mau mentang-mentang tak لا إله إلا." Ini perlu sampean catat. Akhirnya Mu'ad menceritakan hadis itu nunggu mau mati. Sampai mati itu kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas. Ciri utama ilmu pamungkas itu dikekno nek wong ape mati, ora digo pidato, paham gitu. Lho, ben sampean ngerti, ini asli riwayat lho. Akhirnya Mu'ad mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. تأثما mergo wedi dosa kitmanul, sehingga mulai angkatan sahabat, tabiin, tabiin, tabiin ini kira nyeritakno hadis iki ngenteni meh mati, paham ya? Ora go modal pidato. Saiki mboten enten etika ngoten, mboten enten. Sing pidato ya mergo ora paham. Aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Wong dene dhewe yang ngutip, sing ngrungokno ya tambah ora paham. Wis ora paham seneng mergo mlebu swarga murah, cocok akhirnya, paham ya. Jadi ku asal usule ini. Tapi teks asli tentang jaminan من قال لا إله إلا الله دخل الجنة itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini لا إله إلا الله kemudian langsung دخل الجنة. Makanya Nabi disomasi Umar, فخلهم يعملون. Jangan begitu ya Rasulullah, manusia biar saja. Tidak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Gak usah ngamal, mergo mentang-mentang wis sekolah لا إله إلا الله. Ya, itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabiin, tabi tabiin sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu عند موته, yaitu kalau sudah mau mati baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman edan ini juga modal beda. Mulane kadang bener riwayat zaman akhiru كثير خطباؤه قليل علماؤه. Sing tukang pidato akeh, ulama emosi. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubalig. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidatone lucu laris, tapi cara menyebarkan agama mbok bener mbok ora tau sinau. Lah, sedina mlepuk ping 3, le sinau kapan? Paham? Sedina kok pidato ping iku, oleh mutolaah aku kapan? Gua boten nate pengajian teko. Mbok tangga kula ngundang pengajian itu boten nate. Mun terkenal. Boten nate. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nate ngaji kula, mesti kula nuwun tenan, ampun ampun tenan. Nggih, tujuan kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki, ora usah pidato. Sing ngundang dosa. Paham? Ngundang dosa. Kula sering diundang tiyang tak omongi, kowe ojo gambar ulama-ulama kon pidato. Tapi ini Gus, kersane wonten ulama sing pidato. Dosa. Ora niat ngaji ya ngaji ngene, gak gelem ya wis. Ulama gambar. Pidato ya ben pidato amen ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah. Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat ya. Asal usulnya hadis من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti فخلهم يعملون. Begitu juga ketika era Mu'ad, ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi, ya jangan. Sehingga Mu'ad meriwayatkan itu nunggu عند موته تأثما karena takut كتمان العلم, meskipun gitu tetap diberitakan, tapi nunggu dekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak menceri. Tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, nanti juga menjadi Islam yang gendo-gendo, mergo mentang-mentang wis modal لا إله إلا الله. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur, melahirkan Islam gendo. Mentang-mentang من قال لا إله دخل. Tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali, ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan, tapi sempurna. Termasuk pertimbangan فخلهم يعملون. Terus nomor dua, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami لا إله إلا الله secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, mbah suluk, mbah seloko, mbah kono, pokoknya. Orang yang memahami لا إله إلا الله secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini rumah tenan. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten ya. Ketika kula maca nggih diskusi ini utai perdebatannya Kalijogo mbek Siti Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa, Kalijaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar. Daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat yang mbok go sujud itu bentek. Mikir kan juga. Rugi ke sujud mbek bathuk mbek tangan. Jasad tem sok ben iku entek. Ora ana sing crita kowe nak sujud mergo jasad itu mau sok ben dadi bang. Bang. Lah nak ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohmu iku lho kon sujud mbek Pangeran. Nak sujud mbek fisik ku rugi, wong fisik sok ben. Mikir kali itu. Wong bolak-balik kali Joko mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tau belajar tasawuf ning Irak. Yang jelas yang mulang gak satem ora menangi. Wah, ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, لا إله إلا الله itu ya wahdatil wujud itu, إنا لله وإنا إليه. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni إنا لله وإنا إليه راجعون, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning penge. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasade ruh. Tersiksa dulu. Akhirnya apa mangane kudu kerja piring Jepang, tersiksa roh. Asal roti mau tersiksa. Misalnya kiai apa mangane dadak kudu pidato 2 jam bareng, tersiksa. Roh iki napa? Tersiksa. Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho, ini tenang ilmu kena warai ta bener. Lah kula boten. Lho, sampean bejo lho guru waras, maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek, nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama rasake sampean wis ning ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lalu ketika ini sekarang hikam, wong ra tau mukasyafah ra sah jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasyafah. Biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan sebelum sampean sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Ya, roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat, roh gak butuh. Ya ora butuh Gunung Kidul barang kan roh ora butuh rabi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nempel jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi, juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatil wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik, dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal ruwet to roh ku melok. Paham gitu? Kita di roh ku napa melok ruwet. Lah, roh ya tersiksa, aku ora butuh mangan, ya ora butuh proposal, bocah ngalor itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, "Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam sing rusak, sing fana. Alam sing Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya." Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatil wujud, kena Jawa, Yogya, Solo kok ada niku jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen, Pak. Iki tak terangno detail. Jadi bathuk mesti iki buku sujud kan, niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Jadi ya gendho. Lah, kali Joko mantan preman, jak debat terus kowe ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah, debat ilmiah ra iso. Premane kumat. Ya, ta preman jak debat ilmiah. Ngono ku model. Kali Joko ya ora salah, dhisik Sayyidina Umar nggih ngoten. So, Umar sahabat top, lah jak debat atau milih tak patenane ya Rasulullah. Gak iso dene jak ilmiah. Mantan preman pasar Ukadz terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Ini wonten cerita wong Yahudi jaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa. Sengketa duniawi. Bar iku takok ya Ali. "Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang, cara kowe piye?" Ambek Ali dikai keputusan persis Kanjeng Nabi. Cek mamang meneh takok Umar. Takok Umar, "Aku mau sing gone Muhammad, sing gone Ali, dikai keputusan kok mamang, Mar. Cara kowe piye? Urusan dunya." Enteni itu. Enteni mlebu buat Pak. Wong diputus Nabi ora mar. Badak mati. Gawe. Mergo mantan apa? Nah, cara mantan intelektual atau intelektual kan ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi. Ya, kan bareng cara Ali ya sederhana. Gak percaya wis kandhani. Ora mesti cara Ali kan. Lah, ora mbok pateni. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora sido Yahudi Muslim. Nah, Ali itu Gus Dur. Lah, Gus Dur ora beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru nggih Gus Dur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses, wong pinter gampang maklumi. Lah, misalnya kita jadi kiai wong pinter. Pak Yai, santri ini pacaran. Wajar itu jangan seni cawe wedok. Wah, ruwet. Terus malah dalil zina lina subuh syahwat minan. Piye pondok tanpa pelaturan? Paham ya? Ruwet tau? Mulane aja geman, iki kiai pinter temen-temen aja geman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing gampangane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lah donya ana napa? Jadi nak meguru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mulane sing pun ini sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka apa? Betapa ndak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah, kemudian sekarang sama tak tanya, misalnya ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wa mamati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, "Ya Bilal," ketika murid-muridnya nangis mergawe mati. Bilal ge seneng ae. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Ya nak mati malah seneng tuh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham ya? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatil wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Hallaj. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke, Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih, kula bolak-balik, contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ora sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, makanya penting ngaji wali-wali syariat yang pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Itu jelas diomongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari Pangeran wis pirsa, kowe nek klambi Pangeran ora temto ora ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting itu nazarullah, kenapa kowe kelambenan barang? Wong kowe kelambenan ora, Pangeran tetep pirsa. Nyatane si Jenar nak mulang nggih coba kelambenan, nah intine napa? Dinya ada nambah Sunan Bonang. Nah, kowe percaya kabeh nazarullah, ora usah napa? Kelambenan. Tetapi teori ra usah kelambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat, ciri utama ya ra kelambenan tenan. Lah, ruwet to. Lho, iki tenan iki cerita, ini pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah, terus kita-kita ini ya, kita-kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan orang syariat itu akeh kok sampean-sampean. Siji mesti ra keramat. Modele nek ora duwe dhuwit ya bingung. Ruwet. Urip wong syariat ini napa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhnya menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya, itu memang jelas. Mulane kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jazah wedi, mergo iso nebak atine. Ndekne meriang langsung. Sing kiai ora tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sing dina salat fatwa hukum ora tau keramat. Wong ape buah utang tanggane iku keramat apane? Sing kono ngowar ngawur song sowan pirang. Meriang mulai wong syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman dadi wong syariat sing ngono iku bahaya. Nah, kula mboten ngarah. Sampai jadi wong syariat sing ra keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Ya, kalau sering ketemu kiai-kiai sing terkenal keramat, terkenal suwe, terkenal keramat di juaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kula wani, nah, tantang aku tetep ra wani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten simahum fi wujuhi min atsaris sujud. Cara pandangnya mesti sama. Lalu kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di Satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca Ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu. Ketemu pertama ya. Jenengan Gus Baha, tapi zaman roh jenengku tetep ora tak arani mukasyafah. Nggih biasa mawon. Kula lah ora usah kenal jenengan, nggih kenal. Dadi nggih kula nggih biasa mawon. Lah niku pernah ngajari ajaran. Lah Gus, Gus, ning donya tak enteni mau turu-turu ngenteni mati ngono lho Gus, Gus kok repot. Jawaban kula terus enak. Sampeyan jare wong hakikat wong ngenteni mati barang. Ya mati yo saiki iku. Ora usah ngenteni, saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah, cara ilmu hakikat kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni malih, logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami, dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut innalillahi wa inna ilaihi. Lah jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat nggak ada gunanya sama sekali, total. Hilang ditelan tanah. Lah kalau begitu jasad ini nak mbok agul-agulan, "Gusti, bathuk kula tak nggo sujud, tangan kula ndi?" Buktine tangan wis ora ana. Bathuk wis ora. Mulane dari Siti Jenar, "Hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu." Malah ra sopan terus. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni, mergo tambah omongane glodro dok ndi. Tapi yang nggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad yo bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh yo bi wujudi bi masyiatillah wa iro. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh, Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu mengingkari kehendak, meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Sehingga dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya tidak perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetep piye wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi nggih dolanan drijine ini. Napa cara niki napa jari jemarine Nabi putus. Iki dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal laki illa usbu'un udmiyat wa fi sabilillahi ma laqitu. Kowe iku ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditebir berdarah. Tapi nak kowe iku wis fi sabilillah, ayo wis kowe balik ning habitatem. Sehingga kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya, sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan ila sabilillah, menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina sudah menemukan formasinya. Paham gitu? Ora kok malah ngeluh itu berarti goblok kowe nek ngeluh, paham no? Paham ini apa? Jadi, makanya Nabi ngendikan ya itu sudah. Itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat. Dia tidak mati sesuai formasi awal, yaitu roh kembali ke Tuhan dan jasad ikut mengawal. Nah itu Nabi kadang ya pakai ilmu hakikat-hakikat begitu. Mulane kula bolak-balik matur, kula niku nggih mulai umur 25 tahun napa pinten, kula niku asline nggih gadah penyakit dan ekstrim penyakit saya. Sampai saat ini kula nak ngobatno ndak lebih 50% nggih karena saya tetap berpikir. Misalnya cara syariat kan berobat, tapi cara hakikat apa betul keberadaan saya di alam ini penting? Sehingga aku kepengen urip tak bela-belani ngantek atusan juta. Jangan-jangan penting mati iku timbang uripku. Lah, nak ngono lah apa tak bela-belani entek atusan juta? Jadi misalnya kita berobat ya mau ya dari Nabi ini, Nabi kan berobat ya berobat. Pokoknya kita Islam masih mau geruda-gerudu, kadang orang paham. Sekali kamu mengamati dengan sisi hakikat, lah coba sekarang sampean pikir, coba sekarang nggak pakai logika hakikat, pakai logika syariat saja. Saya ini misalnya asetnya 10 juta, misalnya, nggih, saya punya aset 10 juta. Tapi misalnya aku rugen awan atau di pengaruh di masa depan sama kayak kulo kan songane cara teori di masa. Misalnya kulo rugen, artinya kere duwe duit 10 juta aset. Tujuan saya sembuh kan supaya aku iso sembuh sehat, engko iso kerja untuk anak. Tapi karena saya sakit nanti operasi entek 10 juta. Operasi entek 10 juta. Wong aku urip ora mesti iso marisi anak. Apa meneh nek duit 10 juta tak ada nggo berobat, malah jelas ra iso marisi. Lah, nak ngono penting matiku ya timbang 10 juta. Karuan iso diwaris langsung. Sementara nak aku mari dibiayai 10 juta, rong mesti mari 10 juta mesti entek. Artinya tidak ada jaminan kalau berobat itu secara visi ke depan lebih baik. Soalnya malah ngentekno donya, nggak jelas akibat positifnya. Misalnya tetap lumpuh, duit entek. Teori loh, Bapak, artinya apa? Teori hakikat tetap lebih benar bahwa hidup itu tidak ada artinya, semua itu tidak ada artinya. Berobat apa enggak berobat semuanya tidak ada artinya. Teori loh gini gini. Sehingga kalau kita tengah-tengah aja tengah-tengah, kados kula misalnya loro nggih berobat. Gusti, separuh kula nglakoni syariat, tapi sebagai kula ulama hakikat nggih separuh kula lakoni napa? Jadi kula tetep mboten ngarah obat 100%. Tapi ora ngarah ora berobat, wong kula tiyang napa? Syariat. Tapi memang faktanya itu begitu. Cara Kanjeng Nabi, kadang Kanjeng Nabi berobat. Kadang Kanjeng Nabi wis niki tercincang digawe guyonan. وهل لك إلا أصبع أدميت. Kowe ora mbok driji sing gak melok-melok. Nah, bukti bahwa jasad ini begitu tidak penting. Kayak Sayyid Hamzah. Mana Sayyid Hamzah nganggep Wahsyi bentone ra karuan. Kalau teori Siti Jenar itu benar, teori Jalaluddin Rumi benar, benar teorinya ya, orang kok ra salate lho, maksudnya kurang manut ra salate. Benar cara analisis roh. Ketika Sayyid Hamzah dinyatakan mati oleh manusia, oleh hukum manusia dinyatakan mati karena dia sudah tidak bergerak. Dalam teori hakikat kan rohnya Sayyid Hamzah sudah في خواصر طيور خضر. Rohnya sudah diambil Tuhan, tidak mati. Paham ya? Ketika rohnya Sayyid Hamzah sudah diambil, jasad ini sudah tidak punya rasa. Sekarang secara syariat kasat mata kita tahu, wong jasad nak diinfus, saya disayat-sayat, dioperasi ora kroso. Apa meneh saiki ruhe wis terpisah. Lah ya jasad itu cek gampange, napa dioperasi, dibius saja terus tidak kerasa. Apalagi rohnya sudah diambil. Lah, saiki bayangkan. Ketika Sayyid Wahsi, Sayyid Hamzah itu sudah di atas, niku kira-kira delok Wahsi ra wong bento. Lho, wong kok bacoki gabus. Ketika jasad benar-benar tidak penting, kemudian jasadnya Sayyid Hamzah kan dicincang oleh Wahsi. Ketika rohnya sudah diambil kan Hamzah tidak merasakan. Berarti Sayyid Hamzah guyu-guyu Wahsi. Wahsi cek bento nih gabus dicincang. Paham ya? Lho, ini tenang. Artinya ketika pandangan manusia iba kepada Sayyid Hamzah karena dicincang, dimutilasi oleh Wahsi. Wahsi tidak ngalami, Pak Sinten, Sayyid Hamzah tidak ngalami apa-apa karena rohnya sudah bersama Tuhan. Dan iso wae Sayyid Hamzah malah guyu-guyu Wahsi. Cek gobloke. Gabus kok di cincang. Lah, nak ngono rak mirip, makanya nggih. Dalam hal ini itu dalam teori roh itu sebetulnya Siti Jenar tidak sesat dalam teori roh. Tapi jangan katakan itu penemuannya Siti Jenar. Siti Jenar itu terlambat. Sebelum itu ada Husain Al-Hallaj, sebelum itu ada Jalaluddin Rumi. Sebelum itu juga ada sahabat, ada nabi. Cuma cara aplikasinya Siti Jenar melenceng. Jadi jangan katakan kok tak kampus-kampus. Iku pendapat Siti Jenar itu malah goblok meneh. Siti Jenar itu wis anut, paham nggih maksud apa? Wis anut. Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi. Sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan, kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah, cara Islam ya balik ning Pangeran. Andaikan itu iya, itu ya tidak ada masalah karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibunuh. Andaikan iya lah, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk piala. Tapi sama sebetulnya, teorinya sama. Kalaupun iya, tidak ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan ya Zakaria, Yahya itu dicincang betul oleh orang Yahudi, matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rumah tenan kan. Ben kowe rodok kendel mati, paham kan ya. Dadi maksudnya ini kula ajari nak mati itu tidak problem ya. Niki kalau urip urip ya wedi lho. Nah, ini biar sampean paham ya. Kaitan لا إله إلا الله ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? لا إله إلا الله. Ini nanti ujungnya sama dengan لا إله إلا الله. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut Pangeran ditakok, Ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan Engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan. Endi Yahya Zakaria dicincang? Aku iku ora goblok, jare Pangeran. Sedurunge dekne dicincang jasade, ruhe tak jupuk. Dadi dekne ora krasa blas. Begitu juga yang tafsir-tafsir, sampean lihat ومريم. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa, Asia, ya. Asia imro'ati napa? Fir'aun. Asia imro'ati Fir'aun, ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpaki napa batu besar, iku Allah ketika di Pangeran, "يا ملك الموت, cepat ambil rohnya sebelum dihunjami batu besar." Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan, Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asia, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak nganggo teori iki, sing nyincang malah goblok, wong gabus kok mbok cincang ngono. Dadi nak nganggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham ya? Yo ora kok sesuai, sampean kiaskan saja. Wong dibius wae, disayat-sayat gak kroso. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut, terpisah. Rasane ning ndi? Iku sing disebut ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله napa? Lah, kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi لا إله إلا الله. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya ألست بربكم, mesti قالوا بلى. Mesti mereka jawabnya apa? بلى. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Paham ya, ini zaman penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi مستيقنا بها قلبه مخلصا بها قلبه. Ati itu kolbu kan nggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang, misalnya kolbun itu apa? Jadi kiai kolbun itu jantung. Nah, ngono beda mek liver. Lah, nek liver apa كبد? Niku akal-akalan aja, padha ora paham ya. Bahasa قلب, فكر, عقل itu sesuatu yang misteri. Lah, roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu, disebut مخلصا بها قلبه. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah, kalau begitu pasti دخل الجنة. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok di neraka. Di neraka. Lah, ini mau masalah-masalah hakikat. Wong sing gak tahu petualangan hakikat, mau sing sering bingung bahas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo, ora usah melok mikir, utek wis entek nggo mikir duit. Sing mahasiswa sok mikir men pacaran. Sing santri-santri sok mikir hakikat tapi mbek utang, mbek kredit. Mulane anut kula mawon, kula ora pati bingung urusan donya, rada orisinal lah. Kaya kula barang rada orisinal. Hanya tingkat tingkat i'radnya dari dunia sudah bagus, maksudnya pun boten parah lah. Wong kula jare wong dipengaruhi ora roh. Jare wong kula ngalim ora roh, wis mati rasa. Jadi paham kula logika niku napa? Sebab itu ngendikane Pangeran كل شيء هالك إلا وجهه. Lah, selain roh itu syek. Sementara roh sendiri oleh bahasa Tuhan tidak pernah dikatakan syek. Ya disebut قل الروح من أمر ربي. Makanya Imam Ghazali ngendikan sangat bodoh orang menyamakan roh dengan roh. Roh itu tidak خلق tapi أمر. Dan dalam tradisi Tuhan, kholku dengan amru itu beda. Jadi tenggene juz 8 disebut ala lahul kholku wal amru. Jadi kholku itu jasad, amru roh. Ala ini ngolahu tetap tadi Allah, al kholku tawi kholku penciptaan, dan itu terkait jasad, wal amru roh, karena qulir ruhu tidak min kholki robbi, tapi min amri. Kalau sudah amru, itu manusia siapapun tidak bisa memahami yang namanya apa? Amru. Mulane kula nate ditangkep. Mulane kula niku syukur, bae kula ulama sing rada ngawur lah, wae kula mantep disayang Kanjeng Nabi. Mergo sing paham Kanjeng Nabi zaman akhir termasuk kula, jelas termasuk kula. Kula tak angen-angen. Kula kan sering maca Abu Yazid Al-Bustami ketika petualangan ning alam malakut, ning langit dolanan. Tak angen-angen niku yo, pancen nek ning alam roh mungkin sedanten. Kados Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, nganti ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, memang nggak ada masalah. Kalau alam roh sekarang pun siapa saja yang mukasyafah bisa ketemu Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi, karena alam roh tidak ada batas, tidak ada batas waktu, tidak ada batas apa-apa. Sudah melintasi ruang dan waktu. Alam fisik sing ruwet. Engko ruhen mlebu jendela wis ora iso, alam fisik ku gampang, kalau obor wis ora iso. Paham ya? Dan alam roh itu mau melintasi batas ruang dan Lah, itu ada penyair dari India. Dia iman mbek Nabi Muhammad perkara ini sederhana. Nabi Idris yo nabi, tapi rumangsaku wong egois. Mergo teng cerita-cerita kan Nabi Idris itu kepengen roh swarga. Bareng mbek Pangeran didono neraka, ampun-ampun dono swarga. Perjanjiane mbek Pangeran, iki cerita lho teng kitab-kitab kuno. Syaratnya sitok, Idris, kowe kudu janji gelem mulih. Wong iki dolanan wisata. Nggih, Gusti. Wah, jenenge wisata nggih mulih to, Gusti. Lah iya, kowe ora ngayahe. Mlebu swarga sing mestine kowe sampeyan mati terus mlebu swarga. Iki wisata tak dudono tok, tapi kowe kudu tetep mulih ya. Nggih. Walhasil ana cerita dari Nabi Idris ngakali Pangeran, sandale ditinggal sitok. Ya, dadi malah nak kiai politik bodoh niku ya biasa. Wong Nabi ta bodoh di Pangeran sih. Lha, iki cerita wonten kitab ya maksudnya. Dia tak ana sok ta ora, gak ada mikir ngono, men mikir dunya, ada mikir ngono barang engkek ya. Walhasil akhirnya barang wis ditokno. Terus kok cek plengakan. Sandal kula tarik. Bareng wis mlebu ya nang jupuk. Dijupuk, digoleki kanthi saiki ora ketemu. Mulane Nabi itu nganti saiki ning swarga. Mergo perjanjiane goleki sandal jupuk swarga apa ora ketemu. Ora ketemu. Nate kireng to. Mulane Nabi sing ning swarga sinten? Nabi itu. Wis goleki sandal. Wah, beda terkena. Yo ana cerita ngene kok. Mulane wong sufi sangka India, Nabi Idris urung nabi, nabi tenan ya Nabi Muhammad. Tak angen-angen paling bener Nabi Muhammad, ora krana kula umat, tak angen-angen, Mas. Kula lho, umpama kula bayangno kula. Misale kula takoki malaikat Jibril, "Hak gak kepen mlaku-mlaku. Temu di Jibril." Ya mlaku-mlaku ning langit misal. Terus kula misalnya ning langit, karena ngerti alam ajaibul malakut, misalnya ning langit non pemandangan indah, no zabarjat, faghasyaha ma ghasya, istilahnya pokoknya semuanya indah. Ya, ya semuanya indah kan gara-gara aku biasa roh Ruhin, roh Mustafa, roh wong ra jelas-jelas iki. Kemudian ning kono wonge ganteng-ganteng, sing wedok widadari ayu-ayu, tentu aku nganggep ning kono lebih indah tapi dari sekarang. Tapi nak diwalik nganggo teori iradatullah. Wong ning kene ganteng-ganteng, do maca tasbih, wajar raine cemorong, wajar nek jenenge ra bingung. Nang donya iku wong do bingung, ya ora duwe dhuwit, kadang sungguh ya antik juga ciptaannya. Artinya umpama posisiku ning gone alam langit, mlaku-mlaku ning bumi ya seneng, mergo dianggap mlaku. Mulane Nabi Muhammad ketika ning alam malakut ditakoki, "Kowe roh ajaibi mulki, kowe roh kaje?" Aku roh terus, zaman ning bumi ya roh, zaman ning langit. Karena misalnya malaikat penghuni langit, itu dianggap prestasi dari mlaku-mlaku roh kowe-kowe iki. Artinya, bagi mereka sing darani mlaku-mlaku roh alam malakut ya roh kowe-kowe ngene iki ning alam do. Padha bagi wong sing ning donya sing darani mlaku-mlaku ning alam malakut. Tapi kesimpulannya akan sama. Engko kowe delok alam malakut ya ape kagum, Allahu Akbar, subhanallah. Kowe delok alam bumi dengan segala variasinya juga akan kagum, Allahu Akbar, subhanallah. Sehingga Nabi Muhammad tenang ae, ning alam malakut ya dekne tetep iso Allahu Akbar, subhanallah. Ning bumi ya iso Allahu Akbar, subhanallah. Mun Pangeran ku gawa, kowe pancen anta abdi haqqan. Mat, kowe pancen nabiku tenan, jos tenan iki. Ora gampang eling Pangeran pas ora ruhin. Nggak gampang bisa mengkagumi ciptaan Allah yang dengan bentuk yang tidak jelas-jelas begini, paham ya? Dan itu Nabi Muhammad tetap bisa, dan itu luar biasa. Paham ya? Umumnya wong kagum ngenteni hal-hal yang besar. Nabi Muhammad boten, sama semua. Wah, itu sing dimaksud mulane dari Hikam كيف أستدين بشيء إني أرى الله في كل شيء. Bagaimana saya anti sesuatu, wong saya melihat Allah di semua sesuatu. ما رأيت شيئا إلا ورأيت الله قبله. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang wujud kecuali melihat Allah dulu. Jadi misalnya aku roh Mustafa, cara sing aran Hikam. Lho, Allah gawe Mustafa, roh Ruhin, Allah gawe Ruhin. Roh Kiai Fuad, Allah gawe Kiai Fuad. Yang dikagumi itu Tuhan. Lah, bentuk kagumannya sama. Misalnya sekarang begini. Pak SBY itu kalau senyum atau siapa yang ketua Demokrat senyum, itu cek wajar. Wong duwe duit, duwe jabatan, iso senyum wajar. Tapi ini aneh sekali, orang nggak punya apa-apa kok bisa senyum. Jadi tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham ya? Paham ya? Tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham? Dan itu tetap iso Allahu Akbar. Subhanallah. Malah aku niru Nabi Muhammad. Roh kowe ya iso Allahu Akbar, roh sapa iso Allah. Dan itu butuh orang yang tauhidnya tingkat tinggi dan banyak baca ya. Kan kula umpama. Wah, mulane kula nu seneng model Abu Yazid Al Bustami, model ditakoki Pangeran, "Ya Yazid, kowe roh swarga sampun, roh neraka sampun. Kowe gawok seneng." "Nggih seneng, mergo niku ciptaane jenengan." "Neraka panas, Abu Yazid." "Nggih panas, wong jenengan damel panas." "Swarga apik?" "Nggih, wong jenengan gawe." Ya ngono. Lah, maksud tem piye? "Nggih pokoke tetep sing penting jenengan. Liyane iku duwe sifat kabeh mergo jenengan gak." Ya teng donya nggih ngoten. Mulane Abu Yazid terus balik ning donya nggih tenang mau. Mulane Kanjeng Nabi itu seorang nabi sing tenang ning donya ya tenang ning akhirat. Mergo dekne له الحمد في الأولى والآخرة. Beliau sudah bersaksi betul kalau Allah له الحمد في الأولى والآخرة. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Makanya Nabi mengajari dengan cara syariat, misalnya kita bangun tidur. Bangun tidur, kata Nabi, kita diajarkan أصبحنا وأصبح الملك لله. Gusti, kula tangi turu. Ujung-ujungnya nyekseni kerajaane jenengan. Kula sakniki turu, Gusti, turu nggih termasuk ayate kekuasaane napa? Jenengan. Mulane dari Kanjeng Nabi أمسينا وأمسى الملك لله وأصبحنا وأصبح الملك لله. Dadi Kanjeng Nabi wa esuk nyekseni Pangeran, sore nyekseni Pangeran, roh Jibril nyekseni kekuasaane Pangeran, roh Ruhin nyekseni kekuasaane Pangeran. Sehingga dia ini ora perlu kehilangan sandal kok Nabi Idris. Ora perlu bodoni Pangeran. Kitab-kitab kenapa Nabi Idris ora mulai. Mergo sandal ditinggal, bareng digoleki ora ketemu. Ya kok ono cerita ngono. Mulane, jare sapa fiksi ilmiah novel luwih canggih. Wong kuno-kuno nak gawe fiksi kelas tok swarga mbek alam malakut. Luwih seru, petualangane lho napa? Ora trimo nenek sihir. Paham ya? Lah, kalau kalimat tauhid sudah menyatu kayak Zakaria, kayak sinten, Abu Yazid Al Bustami itu mesti دخل. Dan perlu kamu catat, pertanyaan Abu Dzar itu pertanyaan bodoh وإن زنى وإن سرق. Orang yang belajar ilmu hakikat tentu janggal dengan pertanyaan Abu Dzar. Piye Abu Dzar pinter Kanjeng Nabi? Maksudnya ngeten iki. Wong sing nglafadzno لا إله إلا الله دخل الجنة, senajan to dekne zina, senajan to dekne nyolong. Orang yang memahami ilmu hakikat tentu janggal bagaimana orang yang melafadzkan لا إله إلا الله kemudian dia berzina. Ciri utama orang nyebut Allah إذا ذكر الله وجلت. Kalau وجلت قلوبهم mau mengkeret ora iso zina, paham? Paham nggih? Mulane Abu Dzar iku goblok, paham nggih? Paham nggih? Dadi nek ora mulane keluar nerangno telung fase, paham? Berarti kowe orang mukmin sing ذكر وجلت wong ذكر wong kok iso di wong mengkeret ora iso napa? Zina, paham nggih? Mulane nek ngaji kowe bejo ketemu ulama kula, bejo kudu syukur to. Mboten iki tenan, kudu syukur to. Artinya ada kitabnya, terus ada analisisnya, terus ada marojeknya. Terus orisinil. Artinya orisinil itu kula kan cek apal Quran hadis. Artinya ya waras artinya terus. Mboten iki tenan, mboten iki تحدث بالنعمة. Paham ya? Tapi piye wae nek إذا ذكر وجلت قلوب. Mun Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka wa nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Nas'aluka ya Allah wa nasta'inu bika ya Allah wa natsubuka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allahumma lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ya Allah hatta radita ya Allah. Lakal hamdu mis samawati wa mil ardi wa mimma syi'ta min syai'in ba'd. Allahumma ya Allah, a'inna ya Allah li umuri dunyana wa dinina wa a'inna ya walil umuri kulliha ya Allah. Anta ya Allah askantana fi hadid dar ya Allah. Fa kunta ya Allah qad abbattana ilaika ya Allah. Faqdirna ya Allah wa qadirna minal abidina laka wa minal musyahidina li ayatika ya wal mukirrina bi ubudiyatina ya Allah. Uluhiyatan minka wa satwatan minka wa jabarutan minka. Hatta la nara wa la nasma'a wa la nastalizza illa bika ya Allahu ya Haqqu ya Samad. Allahumma farijal hamdi wa kashifal ghammi mujiba da'watil muqarrin. Anta tarhamuna rahmanad dunya wal akhirati farhamna rahmatan tughnina biha amman siwak. Rahmatan tughnina biha ar-rahmati man siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.